pripun Kang Mas? Iya. Yes. Kalau mbiyen nika kalih kula ta. Kemutan mboten? Oh iya kowe tak ajari ya, Kak. Nggih, kula tesih kemutan lho le ngajari jenengan nika. Nuwun nggih, Mas. Kok nuwun ta? Aku nek wedhok wong ayu ki ra cetha wis. Lah pripun? Oh sik, kok ora cetha matane apa-apane? Ora. Ah piye? Gak arek kepiye. Lah nggih mboten sah pripun-pripun, biasa wae, santai wae. Kalem mawon nggih. Basa ora ya. Rasa basa. Kalem aja. Iye. Ye. Iye. Ye. Pripun Dek wingi nika tau bareng kok saiki lali. Kesuwen kok. Kesuwen lha. Kesuwen le petuk meneh. Lah saiki wis petuk terus arep piye? Biyen le nyelirani Mas Geter ya, Kak. Nggih. Lucu lho kayu biyen yo. Lucu apa? Ketoke ora e. Ora. Ning rak wani ngawur to. Sing penting lucu karo aku. Aku kira sapa-sapa iso ngladeni kok nggih Mas Geter. So Mas. Iya. Ngejak ya. Saiki beres lah sak kuwatir. Nggih, Dek wingi ketemu, sakniki ketemu meleh. Kowe saya tak sawang-sawang kok. Oh ya isih tetep. Ngapa? Lah ngapa? Piye? Tetep sehat ngono lho. Ya. Kowe dek dolan nggon aku wingi yo nakoke Tatin. Tatin ki omahe ngendi to ngono ya gayane. Seduluran ki aku seduluran ki kudu ngerti. Oh, omahe ngendi. Sak mangsa-mangsa aku dolan ning ndi ngelak kak iso mampir. Terus kok ngelak? Maksudnya? Nek ora ana wedang. Ya arep nyun mi. Lah iya. Lah? Kok dadak nang nggon aku? Kok dadak merot-merot cangkeme ngapa? Kelingan anakku mbiyen ka lho. Sing ngendi? Ngapa? Anake ngapa? Aku nek kelingan guyu dhewe. Lah anakku ya persis aku, Cih. Heeh. Saking ngelake mbokne kesel ka lho. Heeh. Ora dituruti kok kelap-kelop. Susah. Iya. Ya men ngerti omahe Tatin. Nggih, dereng ngertos ta? Pundi ta? Ngendi ta? Ngendi apa pundi? Ngendi ta? Ngendi kono kae lho. Kok ngendi? Ngerti jembatan Bantar? Apa kowe sok ning isor jembatan? Mboten nggih. Bantar ki Praga. Nggih. Nika ngulon meneh. Wah nek iki cetha sajake tenanan iki. Heeh. Lek ngandani. Lah kok nek ngelak tenan tak ya mesakake to aku. Kok nek dilalahi mampir ngono aku terus tak kei mikku. Kok rak ya njuk piye ngono lho. Gelem ora kira-kira? Ora mlecat-mlecat to? Sagu. Ya ora oleh muni sagu kok le ngono lho. Saking ngumpeke sagu. Lah yo raketan teh kopi ra ono. Lah nggih enten, kopi napa teh? Terus apa neh? Napa neh? Apa neh tak kopi teh kula apa neh? Apa neh? Lah apa nange? Lah aku duwe kopi teh karo coklat. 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 Rung mesti. Lah milih sing endi? Tak omongi to. Iki lho ana nawala iki lho. Pak sapa saka Pak Mantruk. Oh Pak Mantruk. Heeh. Sugeng dalu Pak Mantruk. Sing endi? Pak Mantruk sing endi? Sing endi ta? Lah? Ya. Endi? Ki panitia merti dusun nyuwun fragmen suminten edan Tatin karo Seono. Apik iki. Gak kur wong loro to praan. Lah ora apa-apa. Lah kowe milih sapa? Dadi Den Broto apa Gendro? Aku maling ya, Mas. Kok maling piye? Gentho ora gentho. Gentro apa gentro? Gentho ning sok gentho. Edian kok iki. Oh gentro ta ya aku ora apal ketoprak kok ya. Lah aku ya ora. Nek Tati anu nek Seono gentone Tatin cempluk. Cempluk. Heeh. Kula sing doyak. Iya. Cempluk apa cempluk? Cempluk. Nah, soalnya Ya cempluke cempluk. Wah, aja madhep rene to. Lah piye lah momongan kok resa madepan? Kaya semrepet. Lah ngapa?
cerak-cerakan depan-depan ngene Piye? iki. Ning tenang Mas. Oh piye? HP-ne bojoku wis tak delekke. Lah ngapa? Hanya tremeng e. Lah ya rak nek nang panggung ngene iki masa mikir bojo. Oh iya iya. Lah iya. Mikir ya aku ra iso mikir kok ya. Weh untune putih. Weh, rande untu. Oh. Lah piye to? Ya duwe ning ngompong ngono. Nek ra duwe iki rak blas. Ya duwe sithik. Sithik mah nyelekit. Lah kuwi nandi to ya untune do dolan nandi? Untune. Iki wingi turu ning dalan. Nggih. Biaran. Alah. Krana wong tuwa nganggo teken. Terus Lah kok tekene digedhoke ning cangkemku. dadi rompang ngono. Ayo ge diwiti. Gento sing sangar. Oh iya. Sing galak. Ayo ya. Ayo. Karo iki sadurunge awak dhewe ya kudu mengaturkan belasungkawa. Oh iya injih Karo penyanyi almarhum Bapak B.J. Habibie, Presiden ketiga Indonesia. Ya, mugi-mugi kusnul khotimah. Amin. Amin. Ya jaluk ngono ya Mak. Iya. Ayo diwiti. Si cempluk saka pasar gento wis ning dalan sik. Pasar ngendi? Oh, sasar takoki pasar ngendi? Oh lah engko nek ana wong tekon penonton kae pasar ngendi ya? Ora ana ketoprak kok takon penonton. Apa pasar kewan wae Mas? Ngapa cempluk ning pasar kewan? Wah urung-urung korban ding ya. Oh. Ya. Turuk. Sing galak lho. Ayo kowe wiwit mlaku. Ayo Tin. Aku ya. Ngoko sik. Lho ki ana. Lho dicegat kok sliringan. Wah, ketoprak goblok kabeh. Petok. Sabar Mas. Gentone iki nyegat kok njur sliringan ngopo? Iki mau tak cegat ana wong liwat ning ngarepe. Mbak minggir nak arep liwat lho. Tuk. Ya. Ya jemblok iki. Mbok suarane ora sing. Lho, yo jemblok iki. Wis Suramenggala Mas. Gento iki anak warok. Suramenggala. Nek gentho ki glece. Oh. Piye pemane? Ayo jemblok iki. Wah. Oh iya. Iya, aku cemplok arep mier ngapa? Mbok minggir aku arep liwat lho. Tok gentong. Le omong dipedhot. Lah piye? Kedawan ya. Lah aku mangsuli lali. Aku seneng sing dawa kok. Aku mau nek dipedhot-pedhot. Kowe pengen sing dawa. Heeh. Tak cek sik. Arep nandi? Ngecek apa? Ngecek kae bapakku dhuwur. Ya yuk. Mbak minggir. Saka ngendi kowe saka ngendi? Aku saka pasar. Arep Pasar. apa? Saka pasar ngopo? Ayo tuku janganan to. Janganan kok dituku. Lah apa nek ora janganan? Mbok wis tuku sing wis mateng. Lah ora ono nang nggon aku lho. Mampir nggonku. Hei. Iki kowe iki nyegat cempluk ora ngrembug janganan. Ngrembuke blok, aku ki suwe ngenteni kowe lho. Atene engko terus. Mbak Yu. Cepet bubar nek ngono. Oh iya sak arep. Pengembangan. Ya wis apa-apa. Lho, Apa? apa kowe ra krasa? Ora. Nek ra krasa genah. Lah ya aku ora krasa lah krasa. Mergo kowe lemu. Loh, pengaruhe apa lho? Pengaruhe apa? Lah kowe ndumuk. Nek wong lemu dijiwit ngono ra krasa. Lah apa kowe jiwit aku? Nek kuru mesti kena balung ta? Ye.
Mbok kowe minggir ta aku tak liwat wis nak diteni simbok lho. Aku gelem minggir ning nek tok kancani. Lah ya nek aku ki. Rene lho ngono. Rene lho. Oke aku tanganmu selawean ngono kok. Wis to Nil. Salah mburi, tangane salah mburi. Iso rene ra? Ora. Tutup kelire. Arep apa? Ora gelem rene kok. Nek ditutup mesti tak paksa kok. Ambak dipaksa ora apa-apa parani kok. Ha iki panggunge jembar kok. Tenane. Oh. Rene. Ngapa? Blok. Blok. Rene. Aku mau nembok dumuk-dumuk. Kowe kira pernah Mbak Yuku to? Lah ya kene ngerti. Ngono kudu tresno karo adine. Adine njaluk apa-apa dituruti. Mbak kowe ngilo dhisik ngilo. Rupamu kaya ngopo? Lemari we keli kocone pecah kon ngilo. Mah ngece. Lah ya kene iki lemari we ilang kabeh do ilang kok njak arep nganu aku iki kepiye? Nganti aku ngilo nang Blumbang, rupaku ngolet-ngolet. Lah kene ngerti nek rupane ngolet lho. Ngono kok ya arek seneng karo aku ya aku wegah. Aku ki seneng kowe tenan. Aku ora seneng karo kowe. Aku ora kepethuk kowe sedina wae. Piye? Kuwi 12 jam. Sedina ya 12 jam ta ya to gento. Nah, To. tenan. Pi, tresno aku ina. Mah, Tresno. mah rupane ngolet-ngolet ngono kok. Engko tak jejekne. Apa iso jejeg? Wah, dikenteng magic. Coba arep dadi apa dikenteng magic? Lha ora? Ora. Nyali apa karo liwat? Ayo liwat to. Ya Ning apa kudu karo aku. Ah, kudu Lah ya betul. nek aku Apik. mah Ayo to. aja ngono to, tangane aja ngono kuwi. Ayune tumpuk. Nek, dipaske irama. Dipaske irama. Pas yo. Pas. Apa main ketoprak dadi? Dadi apa? Dadi emput. Aja diceng. Iya, iya. Kuwi ngono ngono kok arek seneng karo aku lho. Wong larasan wae ra jegos. Ayune. Ayune tumpuk undung. Piye glemeran? Mah. Dasar ayu. Langkung. Iku iso naboral. Iki slendro iki. Aku suaramu pelok. Lah mbok yo dipelokke. Ra yo gampang gamelan, bangane ngrubah cangkem. Bener, bener. Ayo to. Iya. Wes pancen cah-cah ora valid. Bae ini. Bali dipelok. Oh iya. Iki sandalmu kok kur siji. Lah aku mbok oyak-oyak dadi sandal kucel lho. Ayune. Tak swara gento iki sing kasar ora. Ayune. Gento kok ponakane Roma Irama. Ayune tumpuk undung. Dasar ayu langkung I love you my darling. Hediah. Piye? Ana ngono kuwi tambah entangane iki lho. Meripat kocak. Wah, Mripate nek sapa? gogrok piye? Mbok kalimate sing apik kok. Mripat kocak nek gogrok. Hah? Engko tak jumpute.
pipi nyonjuren saturing. Mbok rasa kakean polah ngopo ngono lho. Ya kudu polah Gendro. Lah ya mbok polane mbok nek jenenge seneng karo wong wedok iki mbok ya sing ngalus. Ora diajeng. Ora yak-yakan kaya ngono. Waduh. Kok saya kasar ya. Lah ya aku mah lho. Sun man peke sun ben pinjok ayo wong ayu sun pondro. Kelamur aku. Ora. Kaget aku kowe yo. Mah kaget dhewe, Pak. Edian awi. Lah piye to mbok rasa ngono kuwi lho. Ngopo? Ora apa-apa, Mas. Piye kelem ora? Ora sudi. Apa Pak arep seneng bapakku? Luwih becik seneng bapakmu lah rupamu ngono kok ya. Bapakku wis ora ono. Lah aku ora ngerti lho nek bapakmu ora ono. Bapakne Gento ya isih urip. Bapakne Gento isih urip kandhane Pak Seno. Jenenge Surabangsa. Bangsat. Sopo sing bangsat? Kowe. Ya ben aku bangsat aku moh nek karo kowe kok. Nek tak delok Pasuryan. Ngopo? Waduh, kaya film. Iki campur sinetron, Mas. Oh iya. Sinetron apa? Sinetron kok Warok Suramanggala. Wis ono Mas saiki. Oh. Saiki do dicekel produser India, Mas. Aku ya sok rono. Hai. Hai. Kowe mripatku Jambi, sapa? Hah? India. Rambut Jambi. Oh, lampu Jambi kuwi mau. Lah kowe sapa? Sahrukan. Sahrukan? Kok apa piye? Bener. Sarukan kok kaya Wis apik Gento wae. Aku Gento apik. Ah, ini le gandrung cara modern, umpamane nganggo lagu. piye sagurna? Ya saku. Apa tangane ngono-ngono? Aku gelem nyerak nek tangane ora nganggo ngene-ngene. Kowe ra tanganmu iki ora sok ngene-ngene iki gila. Oh gila lho. Heeh. Pancen nakal kok. Anteng ya. Ya. Iki Aku terus kan piye lho iki nek ketoprak tenan, penontonnya nesu lho pisan. Gentone pekok ngono kok. Kon meneng ya iya, terus kilang-kilong. Manut to, Mas. Gento iki ra iso meneng. Kulo gelem ra Mbak Ayu, kulo meksa tenan, tarik tenan. Dian kok kowe. Ora mau. Ayo. Ora peduli pokoke candal. Angel e. Ora apa-apa, sak kecekele. sak kecekele. Ora apa, ketoprak dadi kok. Ora entuk tangan ya pundak, ora entuk tumbak. Mah nendang Pak Wondo kene. Men iki aku sengaja arek ngembruki iki kok. Aku milih iki mbangane kowe. Mesake aku nek dadi lemet piye? Kok dadi lemet lho? Lah wis semono bitinge nyocok. Lah iki padha-padha le rande untu lho. Lho, isih Kakang Adi. Karo Frene. karo jenengan. Iya. Trah, Trapo? gawe bubrah. Kowe iki ngawetin. Piye gelem ora? Moh. Gelem. Enggak. Maulah. Enggak. Iki cepet kanu kok ketoprake cepet ganti kok iki. Begitu kene nggo basa Indonesia, kono ya basa Indonesia. Iya. Iya. Maka dari itu. Mbok coba nyanyikan satu lagu biar aku mau sama kamu. Iya juga. Rupane kaya tukang pijete kono kae. Kaya aku. Ning membo-membo. Itu Mas. Arep terkenal ki kudu ngono. Iya. Tin. So. Plok rene. Ngopo? Aku gelem rono tanganmu nang mburi ngene. Tak parani ya. Loh, ya mekel
biasa wae to. Rewel. Ganti Seniwati weh. Lah apa? Golek sing Seniwati budhek mah penak. Lah kok Ora krungu nang. arep milih sapa nek ganti? Ha iki wis arep rampung adegane to. Engko Tatin mlaku rono terus trunguk pinggir kono. Terus Tak jongkongke. Wis iki. Kok masa arep dijongkongke to? Lah piye to? Ana pojokan ngono. Ayo kono etoke wis mlebu nang nggon panggung ngono lho. Karepku tak jongkongke blek, aku ya nyemplung. Oh, wong loro do nang ngisor. Dong apa? Napa? Napa? Awake dakon wae ya. Aku ora Kaya jaman dek cilik kang kecik. Nah, iki Tatin mlebu dono das, terus kowe mlebu dene. Iki panggung kosong. Nah, terus kowe engko dapukane ganti Den Mas Subroto. Wah, iki akeh. Sumentene si Orisa. Wah, apik wis. Ora apa-apa meteng ora apa-apa, ora usah dianggap meteng. Wah, kok darani aku, Mas. Wah, Ora. iki mah aku ya tibana banget. Aku ra mangan pulute kena nangkone. Kualik no. Kualik. Yo, Ya piye? Wis aku tak liwat gendong ngono. wis aku tak liwat gendong dadan dikandani lho iki. Lah iki gendone kurang nekat. Oh, kuwi njaluk ditekati kuwi. Ditekati wong mirong-mirong mlayu adoh ra lolok kok. Mah cedak bakule kacang kok. Ya. Ayo. Sus aku tak alik nek tak. Oh, iya. Ora ono lho. Kuwi lumut. Ha iya, herder ning sing wis hernia. Ora ono herder kok hernia. Nah, Niki pripun? Mbak Tati. iki eneng pamundutan ki dipinangkan isih. Napa, Pak? Kagem warga Kalinangka Pedukuhan Bangen pinaringan kararjan sedaya badhe nyuwun lagu Podang Kuning saking Juwarna Raharja Kokap Harga Tirta Kulon Progo lho tanggamu. Kok. Ya lho podang. Engko iki kok lingekake kok remukan lempung ki. Lah Mas. Iki apa dene iki nek kula Kulon Progo apa iki? Napa ta ndelok sih? Potas apa teh? Oh geblek. Geblek apa growol? Udu nek growol ora. Ya. Apa? Ketoke gula semut, Boy. Kok isih Gula Mas. Oh, gula kene. Gula. Kowe wis diokeh ta? Oh, ora wae. Lah meng kuwi kok ndukah-ndukah. Yo arep tok jaluk ora. Bisa nggo gawe wedang. Enak Mas nek niku. Heeh. Nek soalnya gula semut. Nggih. Apa? Gula semut Mas. Gula semut iki piye? Dadi kepur-kepur ngono Mas. Nek nggih niku sik khas gula- mriko. Nek sing ora semut menuk-menuk lho Mas. Kuwi gula apa? Gula menuk Gula Jawa. Gula Jawa nek dicithak ngono. Nggih. Iki gula saka semut. Semut. Kowe cithakan ra Mas? Apa? Kok. Ayo, Podang Kuning Podang Kuning. diaturke. Monggo Podang Kuning. Nggih. Nggih Bapak. Nadyan wujute mung Peksi. waduh. Kene iso. Ayo kon-kon manuk tok ngono mah. Sajake aneh ya nek karo manuk. Iya deh. Nadyan wujute mung peksi. Aku ora dem. Hah? Aduh. Lah ngegol-goli lah aku wis mangan. Pancen aku ki sok gawe kagol ngono kuwi. Aja ngegol-goli to. Iya terus ke. Agawe talining berantak. Talining broto. Neno. Alus manis tur merak ati. Dek prangkung bojo udu. Ngawur wae. Agawe Agawe. Wasewinggan kala
goleki golek isi podang kunir kuning Terus ke iya iba bunga ngatiku bisa nyanding bisa dadi tamba esuk awan ning ombara doyan mangan ya mangga ya esuk awan ning omah wis ora karasan luyuran aku lek isih tak sayang obeng-obeng diterangkan kegeleki ora krasa esuk awan nganti bengi iman-iman yen nganti liya kang nyembah leyang-leyang tak sawang becak ning apang kakang sangat tak rindik saka kadewan sarawingote dheweke ngalih bencokan tak suwan maaf jangit podang kuning agawe pikirku kowe seretiran tak sawang katon manise iba bunga yen kakon dadi kowe arep mangatiku kagiwang liyan si podang andut tetapi anggep kapan atiku sana sayang tak seranani son pikat mulut
Aku ngucap Bumi Angus Karang Kadempel kok ana menungso matane gedene rajamak-jamak. Iki sapa iki? Lek nomripanmu gatena gobokmu. Putrane Ndara Werkura Dara Daden Antasena. Kondene cuweke cengele. Nilai sedelo. Moh. Alah, moh. Sopo iki? Iki dudu anake Ndara Werkudara, iki teleke Ndara Werkudara. Aku anake Semar, aku Bagong aku. Wah, Bagong. Wah, iki oke kawulaku ya sing tepung karo iki. Jarene wonge lucu. Ya lucu ya iso, kejem ya iso. Lho, lucu ya iso, kejem ya iso. Kaya sagedakan iki, aku aja tok anggap bergurau. Ata aja anggap sembrono. Ning kata-katamu sing kliwat saka ukuran, kowe arep mboyong karo Bapak Semar. Sapa jenengmu Prabu sapa? Kenceng Gusi, Kenceng Waja. Kenceng Waja. Ora sak penakmu dhewe kowe ngrasani Karang Kadempel. Ora sak kepenakmu dhewe kowe arep meksa karo Bapak Semar. Tak omongi ya, ning tanah Jawa kene iki ukurane hukume wong nyilih kuwi disilihi, nek ora disilihi ya wis nampa. Hukume wong takon diwangsuli. Ngono lho. Dadi nek kowe arep boyong karo Semar, nek Semar nek gelem ya boyongan ora masalah. Nek Semar ora gelem aja pisan-pisan meksa karo Semar. Mergo kowe arep berhadapan karo Kapolsek Karang Kadempel. Kapolsek kok wetonan Soping kok dadi Kapolsek. Ya men cerewet napa. Mbone ora iso crita iki rasah crita gong ya. Oh butuh sekolah barang. Kowe ngapa cerewet terus? Meneng iki lagi ya tantang-tantangan malah di sapenake dhewe. Yen ngono kowe sing dadi palange Prabu Panggulan Jagat bakal boyong Semar. Arta boyong-boyongan ora masalah. Arta kapak-kapake nek Semar gelem ki terserah kowe. Wong dasare aku ya wis jelen duwe Bapak Semar. Ning ora usah ngucap arep Bumi Angus Karang Kadempel. Karang Kadempel ki bumi kelahiranku kowe, Mas. Karang Kadempel ki tanah kelahiranku. Aku lahir nang Karang Kadempel. Mula aku ki jejer putra bumi sing wajib mbelani Karang Kadempel. Sing wajib aku iso njaga Karang Kadempel. Nek ana wong sing arep ngosasik Karang Kadempel, arep gawe geger Karang Kadempel, ajange ora ning dadane Semar, ning dadane Bagong. Wah, jenenge Bagong. Waduh. Aku mas ngaku Antasena Bagong ya Antasena. Ngopo to? Mbah ya santai ora. Wah, Antasena dapure kaya dingklek. Rupa kok kaya dingklek ya, Tru. Bola-bali dilingguhi. Nek ora masalah, aku tetep gelem kaya dingklek. Tenan, aku nek arep dilingguhi mangap aku. Ayo. Mangap. Dadi kowe sing dadi palange Prabu Panggulan Jagat, dasar kepara nyata. Arep nang kene iki akeh satriya-satriya akeh Nalendra. Neng kowe rasa kuwatir, kowe adepane karo aku. Aku nek diwangi para Nalendra aku ora gelem. Katentreman, kabagyan, kanikmataning kawula Karang Kadempel do mapan ning Karang Kadempel kanthi tentrem kuwi nang pundhake Panakawan Bagong. Dadi kowe rasa kuwatir, aja wedi kowe nyawang karo satriya-satriya iki. Satriya-satriya iki tamu kabeh. Nah umpamane iki dadi gelut antaraning kowe karo aku, sing nandangi ya meng aku. Waladal. Cengengesan. Kandhane malah mangan apa kok gumoh-gumoh. Lho, aku ki guyu ora gumoh. Ayo kowe rasa kokean gunung tanpa guna. Nek kowe arep gawe geger Karang Kadempel, Bagong sing ora trima. Weh, ladal. Yen ngono kowe wani karo aku, sing tak wedeni apamu? Wah, yen ngono nang endi papane wong neter kanthi gayan. Kaya apa aku sing bakal tekani mati, kowe mati aku mboyong Semar. Aku mati, Semar lestari mapane ning Karang Kadempel. Weh, lah kaya ngono ucapmu kowe, ha?
Ora ngerti Bagong nek wis nesu tenan. Wis tok antepi kowe nantang karo Bagong. Lai Kresna guyu ngopo? Bagong niku lho. Latri nyawang nesu kok sakarepe dhewe. Omonge cepete ra jamak-jamak. Ratune kok ya betah-betahe ngono lho. Wong saka kene ambune wae abape batang tok kok. Kok ya ratune iki tanpa lunga. Arane karo bawenan. Arwani karo ponokawan Bagong. Aku wis ngentekke raja kaya kowe iki 6 akhir-akhir iki. Hah? Modar kabeh mungsuh Bagong. Dadi nek kowe arep kurang ajar karo Bagong, oh, ketiban sikile Ndara Werkudara ora mati derajat. Wah, Ora ana centelane apa? ora ono iki ora tak gawe ning tenanan lho. Sajake sing natah lali mbiyen. Kudune ana centelane kok ora ana centelane. Wah, Bagong gawe kaget. Gawe kaget pripun? Kowe muni tiban sikile Werkudara. Wah, jangka tendang wonge. Werkudara. Lah kok dadi kowe melu-melu perkara iki? Werkudara, lah kok dadi kowe melu-melu perkara iki? Aku krungu Bagong muni ketiban sikile Werkudara pecah sirahmu. Kaya wong kaget aku terus jangkah. Sirahe ratu mau terus tak tendang. Wah, dudu salahku, salahe Bagong. Weh kok sik, kok salahku ngopo? Wong aku ora ngopo-ngopo kok. Aku ora akon. Kula mboten akon sampean. Kula mung muni ketiban sikile Ndara Werkudara pecah sirahmu. Aku terus jangkah. Sing muni akon sapa? Aku ora mung ngomong to. Sampean niku sing kagetan. Wah, edan. Ora edan iki tenan. Ora ana wong dawuh kejaba nek aku Ndara niki mang tendang. Iku kalimat perintah. Berarti sampean kula kon. Nek kula muni ketiban sikile Ndara Werkudara, apa ana kalimat perintahe? Ora ana to? Wah, Ampun rika ditandangi. Sing nantang ki kowe, sing nendang sapa? Sing nendang daramu Werkudara, sing nendang tanggung jawab. Aku kamen padu. Ora ngopo-ngopo. Pripun Den? wah, celeng. Kapusan karo Bagong. Lah wong niku kudu nganggo pikiran, kudu nganggo. Niku lek medantang sing apik. Ora iso. Wis ben nang kene wae. Sajake lali dinggeti sithik ngono lho. Men kukune niku cemantel dadi. Niki aluse ra jamak-jamak iki dadi bablas. Iya. Mun nika ditandangi. Wah, edan. Ora edan tanggung jawab kok edan piye? Sing nendang sampean kok. Masa sing nendang sampean sing temandang kula ya geseh. Wong kula niku mung nantangke kok. Kula mung mangsuli omongane ratu. Kowe mau nganggo tembung kaya ngono mau tumrap aku kuwi didhawuhi. Anak kula niku ratu napa-napa. Wong kula ponokawan kok dawuh bendara ya ora mungkin. Wah, ning yo tak kira-kira bener Bagong. Bagong ki ora ana tembung akon karo Werkudara. Mesine Werkudara kudune tanggap karo ukarane Bagong, aja kok sakepenake dhewe. Gandeng sing nendang Werkudara sing tanggung jawab Werkudara. Oh, dan ora balaku keh. Ayo, pripun? Werkudara? Iya. Bagong bener kok. Lah wong nyatane Bagong mau muni piye Bagong? Ketiban sikile Werkudara. Lho, kuwi ora ana ukara dawuh to. Ora ana ukara nyuwun tulung, ora ana ukara sing
Bagong kuwi akon karo Werkudara. Ya mung kowe iki sing lagi kaget. Wah, leran. Bocah nular kok, Reng. Mau aku kowe terus saiki Ndara Werkudara. Nggih terus Ndara Janaka. Oh, apa Bagong Petruk edan ora. Ampun sare. Ora Petruk. Ah kok gagap-gagap to. Mak tratap aku. Werkudara nek ora iso nglampungi tegese Siadi. Iso miwiti ning ora iso ngrampungi, iso nggelar ora iso nggulung. Aku moh yen to duwe kadang iso miwiti ning ora iso ngrampungi tegese ora tanggung jawab. Wah, edan. Ngono lho karepe. Mengar lungae kok ngantel ndas. Wer, Gong. Nek krungu lho. Ora ngajar ora penyakit ora tututane to. Aja rasa. Aku padake cajire iye. Dianggep aku wong lho wedi karo Ndara Werkudara. Tua-tua Bagong, ame mlayu kok ngantel sirah. Iki perkarane ratu ora karo Werkudara. Ning saiki diganti Werkudara karo Bagong. Gong, ora saedan kok. Ora tututi. Gong ora saedan, ora sah. Gong ora sah. Ora merasa dinono ora sah to. Sabar. Karo Bendara kok semen ana. Semen to, Tru? Ora sah. Mangkel aku. Gugu karepe dhewe. Aja tak pisah. Lara dikeplan Ndara Werkudara. Aku ya gawe masalah. Oh, gawe masalah apa? Aku yae, Tru. Ben ora. Ora tok penging. Mbok doyak kono rawani. Ora wani kok dadak. Ah mau tak tutupi iki ya ming kanggo akting kaya mudhara kono ora. Bagong mesti ora pisan ora pindho mesti gawe rame. Ora ana aku ditakoke. Aku ki gawe rame ki gawe seneng kok, Pak. Mong gawe seneng atine wong ki ngibadah. Lah iya. Bener. Sinuwun. Kula wis matur to. Gegayuane wis arep lakon, pacobane ya cemepak. Iya, Kyai Semar. Sak banjure kula nyuwun Ndara Baladewa, sinuwun Ndarawati, kula aturi ngawat-awati tindahipun Ndara Werkudara. Mergi saking paningal kula niki godha niku mboten baen-baen. Iya, Kyai Semar. Yen to ngono aku nyuwun pamit metu njaba. Iya, Semar aku njaluk pamit metu njaba. Aku ya tak metu njaba wae, Pak. Iya. Kancane saiki do metu njaba. Iya. Ndara Janaka nyuwun tulung nggih dipun tentremaken nggih, Ndara. Iya, Ponokawan Bagong. Reng ayo reng manunggal sayuk rukun gotong royong jaga perdamaian Karang Kadempel. Aja nganti klebon menungsa kaya Prabu Kenceng Waja karo ya Prabu Panggulan Jagat mau. Ya karo calo karo Petruk barang ya, Tru. Ayo. Lah engko dukani bapak. Ndara Puntadewa monggo kula dherekaken manjing sak lebeting Bali Wisma. Dipun icipi napa sing pun dimasake kalih kanastren. Iya, Kyai Semar. Ngestoke dawuh sawontenipun lho, Ndara. Daharanipun boten kados teng kraton. Iya, Kyai Semar ora dadi ngopo. Bagong tilik ana mbokmu wis rampung urung tak kembul dahar karo ndaraku. Siap. Wis, Pak. Syukur. Jangan lombok. Tempe. Ora ana iwak-iwak apa to apa. Ana siji pupu tak icipin tak, Pak. Akaike nggo aku lentuk gendurenan wingi sore. Tak nget. Wis ana-anane karo krupuke mlempem dicokot wani. Iya. Wis ora apa-apa. Monggo, Den. Sami mlempak wonten ing sudung kula sarwi sesanti kamulyanipun mugi tansah manggya yuwana. Iya, Kyai Semar.
Aku iki nek pentas ngene iki rak nyenengke to, aku iki mung disanding wong ayu-ayu terus kok. Bahagia. Nah. Ning sing ngrebab kaya ora bahagia iki. Ora apa-apa ra nang panggung. Turane yo Mas ketoke bagus aku ya Mas ya. Apa? Bagus ngendine? Ngendine sing bagus sing ngendine? Sapa kowe? Aku. Ora kenal aku. Apa? Hah? Ora kenal aku. Si sapa ya? Aku sapa? Ayo. Kowe. Sapa ta jenenge? Tuh. Bakasan. Hah? Bakasan jare. Olah. Oh, dong aku. Sapa? Aku ngematke kaya sik garwamu tau ngetoprak tok uyap to. Hah? Tok geret medung panggung apa tok jak padu kae? Aku ndelok YouTube. Heeh. Oh, iki kok toprak. Endi? Delok endi? Rejarene. Endi? Ya kono wae. Kono wae kono Mbak Ayu. Mbak Ayu aku ki ya dong. Mbak Ayu, bojone Mas Kiswan. Ya. 1 2 3 4. Kok 1 2 3 4 ki piye? Wan. Kiswan. Oh iya. Saka Kes Kendo. Sing tunggu Kes Kendo. Saka Kes Kendo tak anggap munyukno piye? Ora. Awong Kes Kendo ki kerajaan munyuk kok. Kedhek. Iki ra ana buntute. Ah buntute nyok didelikke kok kuwi. Wis nganggo sandangan wis dadi senopati nganggo klambi arep kethek. Ya, Trak. Inggih, Mas. wonten dawuh, Pak. Kiswan Nah, karo Mbak Ayu. Ya sing rukun muga-muga iso untut rantut rukun ya. Apa? sik jelas to nek ngendikan ki ya. Apa kuwi? Sing Apa? antut runtut ledo bebrayan ya. Cah loro, heeh. Aku mbiyen ora nyumbang aja dadi atimu. Ya saiki ora apa-apa. Kene wae golek sumbangan kok. Iya. Inggih. Ya biasa. Biasa. Ya iki ana pamundutan saka WA. Ya Pak Tumiyono. Nek ora kleru wae. Pokoke diaturke. Ya. Panjenengane lagi seneng bajing loncat kok. Ya. Pek. Monggo. Semarangan apa ngendi iki? Kok sok tahu banget lho. Aku nyok, iya ya. Sok kaya ahli gendring ngono lho. Ning jane Buta. bajing loncat ki Parahyangan. Parahyangan ku Jawa Barat. Wah ngendi? Ngendi Parahyangan ki? Jawa Barat, Mas. Ayo ngendi? Bandung. Betul, Mas? Ngawur. Ayo ngawur, Mas. Om Bandung meng jalan Bantul kono kok. Kono Bandung Supuk, Mas. Kuwi cedak tembi. Ngerendeng. Mandring. Ya gini apa? Wapal kene ku tau melu nggon kerajinan ya. Lho, kerajinan apa? Gawe setut. Gawe setut salep apa ya? Salep. Setut ki cathok. Cah ki nek ora cah kuno. Cathok, Mas. Cathok iki Wis sekolulang. Wah iya, Mas. oh ngarani apa ikat pinggang kowe setut. Wah, bahasa itu yang asli dikeluarkan dulu, baru dikembangkan, Mas. Orang ngerti dasarnya kok dikembangke. Kleru. Setut ya alias Cathok. cathok iki ra kae dienggo anu duduki lemah kae. Kae cetok, Mas. Oh. Berarti Cetok ki nek kuwi cetok. wah, kuwi suluk. Cengkok. Nek sing jeneng suluk ki kudu dicengkok, Mas. Oh. Nek ora dicengkok ora Iya, bapakne Mbak Ayu. Titi tunduk kekret. Alah, apa to ya? Iya. Gunung. Oh, basa Sunda iki. Kadia. Apa? Kadia. Kadia iki sapa? Kadia iki sapa? Mreneo. Oh, pinter gitu.
mengaji kanam cari-cari nama kapang bingung. Apa kuwi? Apa? Saya tak urus iki. Iya. Kumaha cari-cari apa iki mau? Ama ngaji. Heeh. Kuwi kakang ngaji. Heeh. Serban balit. Serban putih. Oh. Kaunan cari digoleki ra ana, pikiran bingung. Nah, ama ngaji serban balit. Balit naga kapa pundung akang ngaji kanaon cari naga kapang bingung Sing wedok ya pekok iki. Ora digameli ya Pak De ya. Ora pekok ora olah kene. Anak aku pekok iki apa? Kentir. Walah. Iki mau lagu apa iki Pak? Wih Jabar Mas, Sunda. Apa? Sunda. Jabar. Wis Sunda. Aku mau muni kuwi Jabar. Jabar iki Jawa Barat. Oh. Ini singkatan Mas. Jabar singkatan. Nek Jawa Tengah? Jateng. Nek Jawa Timur? Jatim. Jawa Timur kok Jateng? Jatim waduh, yes. Jatim Mas niki dereng gara-gara kok ngantuk lho. Nek Semarang Utara? Semarang Utara? Jakut. Kok jakut. Jeglongke ngene. Ya, terus. Semrawut. Ya. Gunung Sumedang ketunjang Dari kita juga tegese mabur neng gegono. Pinter e. Ya nek tak iso basa anu Jawa Barat e. Ya. Kumaha damang masih ana? Wis damang rong piring. piye to? Kuwi damang ki ora madang. Lah anak aku pas madang kuwi terus damang, Mas. Ngawur ya, Mas ya. Sian enggak? Terusin, Dek. Talaga Sakawayana. Sangkawayana iki artine apa? Sangkawayana. Sangkawayana. Heeh. Kuwi tegese kuwi tembang Sunda, Mas. Oh. Artine ora tak artekke Mas kuwi. Soale akeh cah cilik-cilik. Jane ra ngerti to kowe. Ora apik. Ora apik. Ya aku wae sing dikandani. Aku wae. Ya kono wae. Kok rumah saku kok sinden arep tok jak rono terus arep ndi to? Ketoke kono ki peteng karo rumah sakit. Iya. Trang kicik di. Apa iki? Apa Pak De? Seneng nggon iki. Tran kicik. Di tengah gua. Di tengah gua. Ya tahu rong kowe Trang Kicik di tengah gua. Sudah, Mas. Ngapa Pak De ning gua ngapa? Trang Kicik. Tran kicik iki tegese mengeningkan cipta to nek biyen mertopo ning jero gua. Ora ana kok basa Sundane basa Jawane mertopo kok Trang Kicik iki cara ngendi? Oh, Tran TV. Apa? Hah? Apa? Trang kicik. Oh, Tran kicik kok. Tegese apa? Terus ke Iku sik to, tegese apa? Tran kicik kuwi tegese jero gua. Heeh. Biasane ana watu lincip-lincip to, Mas. Kan metu banyune. Terus do tetes tercik. Yes. Kayak banyu apa? Waduh iki. Nah iki jarak soalnya wis umur iki. Ora aku tekan tenan lho. Wi banyu sekotok. Oto. Tokmbul. Ya. Tunung na ulah pundung tu disungkurulan sungkan.
Oh ya apa artine? Ulah pundung Trisungkur. Pundung iki ya kali Cikapundung mau. Kuwi kali jurusan gua. Ngono Mas. Heeh. Kaya nggo cermel Mas. Heeh. Kan jero banyune. Ulah. Kok ana tulisane Tudi Sungkur kuwi apa? Disungkur tegese nyingkur banyu. Oh. Ulan sungkar. Orang sungkar ki sungkan Mas. Oh. Dadi rata wadus ki ya. Aku adus ya. Ae kok. Nah, kuwi artine ngono kuwi nek ra ngawur. Rewi mau ngawur ora? Wow, tertib kok ngawur. Oh, tertib. Tiang iki apa? Tiang iki ya tiang. Tiang listrik. Tiang listrik bener Mas. Tarim. Oh. Tarim. Lho tarim. Oh, tariem heeh. Tarim. Tarim kok tariem lho. Tariem pergi ke pasar nggo payung. Kaya kowe persis. Heeh Mas. Cakep kono e. Tarim raga wayana. Ngancik. Kuwi apa kuwi? Aku Raden Baladewa. Rek wayang ngono kae ya. Ulu Gatut Kaca. Minggat. Kukune ndi? Wah orane kok kangang to. Nek Werkudara rak kukune dawa to. Ah. Tak nggo nyuwil klembak cuwil. Ojo takon nang. Iki wayah wengi aja takon nang. Ya aku kan ora ngerti mangane tekon. Ora usah perlu ngerti sing penting dipratekke. Waduh Dimas Gatut Kaca. Ora ana sambungane. Wong suluke Sora Sunda kok waduh Dimas Gatut Kaca. Kan ana. Gatut Kaca weh mau entosino oo. Weh aduh baremu. Woi Endro mandek Endro, aku bakal ngamuk. Bener Endro Mas. Kayak ngapa, Pak? Malah mengguk. Mbah dolane kok ngono kok aku ya senengi ra jamak-jamak ya. Sida gara-gara ora Mas. Sida, Oh ya kowe nek batuk, Pak. Tarima raga wayana. Dari Raden Diwayana. Sapa? Diwayana. Apa? Diwayana wah Sunda kok budhek iki ya. Raga wayahna. Ya iya wayah ki putu. Putu Rahwana. Ngawur. Alah, Putu Rahwana iki. Kok tekan ngendi-ngendi lho. Cah edan ya. Padhe to edan. Kentir. Ya. Lah, dah kedae. Ngancik. Nah, iki dong nak. Apa? Mancik. Kowe to rak budhek to. Ayo ngencik. Ngancik. Ngancik yo ngencik. Ngancik ya beda. Ya nek kowe arep ngencik karo mau tak ngancik kok. Ngencik. Waduh dulu gareng. Kowe isuk takon mayang gelem apa? Gelem Mas. Ning omahku kono. Heeh, lha apa Mas? Oh ya ben kok. Bisa. Pas Rebo Wagen ya isuk takon mayang. Apik ya sip Mas. Ngene iki lho Mas. Ha iso. Oh ya, nek kerdus mau isin. Yo cengelmu. Aku kok ngingu wayang kerdus iki nggo apa? Ayo to Mas. Engko wayange ya ngene iki. Ayo iki lho Mas. Sip iki. Tabuhi lho. Lah iya. Oh iya. Wayang serius. Gara-gara apa limbukan rok? Ya sewengi kok ya. Sewi ya Mas ya. Heeh. Duh, rembes.
Ning padha Mas anggarane padha kowe. Siap padha. 40 apa 50 to? 50. Itu lemah pirang meter? Atak ngutu gamelan. Aduh. Sing rega 600. Ayo nduk teruske. Di negara Saiki nek nganti kowe ora iso joget jaipong wis rasah nganggo titel lulusan SMKI jurusan tari. Ha piye, Mas? Kudu iso. Aku pas pelajaran sing ora tau melu, Mas. Kayak trang tak ndang tek entuk ndang. Nah, wis kuwi. Aku isane ora gulu tok. Apa? Liyane ra iso obah. Wis kudu iso, Pak. Ya, mangga, yuk. Kaya Bali meh. Iki Sunda kok Bali piye? Iya ning wong Bali ki nyok nang Sunda. Piknik wisata seni. Yo. Wong Bali arep nang Sunda ya sakarepmu arep. Ayo Ngebruki kowe ya sakarepmu. wong didite dhewe Mas ya. Iya. Bajing. Iki sik nyanyi. Ayo. Sik nyanyi bajing ulat kowe bajinge. Ayo. Ra apa Mas cilik tekan ngendi-endi. Iya. Bajing luncang, bajing luncang kastanan. Aduh, abdi Awas.
iso bareng ya nyembah jan iso kompak. Aduh, Pakde. Aduh atur nuwun. Gak kepiye. Waduh Garut kaca kena ngopo. Khususon Ilarohi Ki Seno Nugroho bin Ki Suparman Al-Fatihah. Amin. Matur sembah nuwun. Ya, nek wis